Mambuk sa. Yo. Dijelas lho, guys. Sugeng dalu Mbak Elisa orang harus langsung. Sugeng dalu macange Yunimbok Pak Kangko ingkang minulya. Piye kabare sa? Nggih pengestунipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa? Gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia aja dijalakne bahagia. Aku wis bateng saka ning dalan iki. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir, tak melipir, tak delok apa sing anyar. Langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan mriku. Wonten pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngacengan iki lho ngawur. Ngajeng kori, ngajengan. Kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, gebyok sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali. Mbah kira regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Langsung mlebu ning omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim, piye sa? Jajal kursine Pak Kangko. Lagi tak set ngene iki, aku mega sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyune. Anu priture ya sa. Saking lunyune. Luar biasa kudune Pak Kangko porsinya tuh kayak gitu. Yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayoh tamu-tamu sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayune. Nggonku ki enake kayu maon. Dadi luar biasa Mbak Rasim. Tadi juga nek butuh kayu ngomong Pak Kangko. Lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. Wah, maklare aku. Mboten nek Mbah Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Tur wayangan bengi iki nek ora panjenengan ikhlas apa kelakon wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangko. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok yo isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saget sowan sederek-sederek keluarga sedulurku.
wonten pojok watu. Heeh. Wis ping 3 menika. 3 kali ya. 3 kali ini Luar luar biasa. biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Bagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Amin. Ya, pokoke Semangat sing mirsani semangat luar biasa lho, Sa. Semangat, Walaupun niku, hujan nggih. turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing Nah. diparingke masyarakat mriki. Eloke niku dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitia Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu enggak satset-satset. Bocahnya kan emang harus yang enom gitu. Ah iya. Nek enom iki luwih satset-satset kabeh sok kelakon. Tur yo gelem kerja sama bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kene luar biasa. Mbah Ya. Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan silamit wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin. Amin, Sa. Nah, Seneng kula saged sowan mriki, Pak. Nah, iki agenda setiap tahun Oke. bakal diagendakne dening penjane Mbah Rasim. Didongakne Mbah Rasim tetap sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di PPSDM itu hilang itu aku nggak sadar gitu. Aku nggak enak aku. Mbah Rasim ternyata nonton. Berarti beliau itu kan memang dari atas sampai Iya. banyak observasinya gitu. Iya, yang jelas Luar biasa. silaturahminya beliau kenalane beliau iki Banyak. pimpinan Dari tingkat saka atas pusat sampai semua. bawah. Nah, Ditresnani kabeh. Tresno Termasuk sedoyo. seniman seniwati yo Dikukup. diuripi, Beres. dikukup dening penjane Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim. Nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih. Nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Terus sangat nggih. Ya iya, ben Nggih. ditanggap Ditanggap setiap tahun nih. Nah, gitu nggih. Ora murung nek ora ditanggap mung luap-luap ning omah kok sasine yo sasi sepi yo sa. Sasi sepi menika nek mboten Oh. tangkap Mbah Rasim nggih mung dingu. Heeh, ketek ketulup. Kaya apa? Ketek ketulup. Ketek ketulup. Ya kaya kowe dingak ngono kuwi ta. Ya, aku keteke. Heeh. Ketulup tuh dia Pak Ibu. Ketulup itu ada anu ngeten niku. Oh iya, kena. Kena terus golek sing nulup sapa. Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sapa malah tawa. Ning yo ora apa-apa wong dagangan yo saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo se legan ya bebas. Kan itu lho, bandel tenan no. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada bandel, ora do payu-payu nduh apa. Termasuk kowe rong payu ya, Sa. Ah, nggih. Mungkin sing kuwasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, mbok menawa jodoh kurang lahir, Pak. Loh, jodoh burung lahir yo Lho kecilan. kan enggak tahu, sing jenenge jodoh kurang ngerti, cinta Ya. itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta ki grawuk kowe kuwi kok. Ya, jodoh ra mbok menawa jodohku yo isih ning adoh parane ning Betul. benua lain gitu loh. Heeh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya Sa, sawangen manengen Sa keto. Ibu-ibu kae lho. Ibu-ibu, Kaya matur ngono kae. nuwun nggih, sampun Nganggo ningali payung. wayang nggih. Wis tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat pokoke selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih mas dikel-dikel. Amin. Nah, Ibu luar biasa. nah. Nggih, Ini ada permintaan lagu Sa. lagu menapa? Nah, aku ora patek iso maca ya macane. Iya. Oh, nggih. Sama-sama kula Kula. balik. Kula macane. Macane wow. Apa sing bener ya apa? Heeh. Tanggal 16 siji ere 20 enem 26. 26. Tahun 2026 kok 26. Ora. 20 apa ya? Kira enem likur. 26, Ya, 2026. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas maksudnya. panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit. Saja kirim. Saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa. Saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa
Apa to tulisannya? Ya, bentar susah ini. Kula tak lempar ke kowe aku bingung lek maca. Iya, ini Arab Gedrik apa Latin apa? Yang Elisa asli, saya setiap nyetel seneng. Wes kuwi lah. Terus iki coba tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar ning Elisa juga. Oh iya, berarti sak lagu 50. Ya. Seket. Ayo. Sak lagu 50. Tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Nggih, Pak Waris. Podang Kuning. Nggih, juga menyimak banyak sekali yang ada di channel YouTube. Ya. Mbak Elisa juga di TikTok di Jolaras Indonesia juga menyimak. Diaturke ya, Sa. Oke. Sing mau pilih sing ndi sih? Yang Sesi Deman apa Gubuk Asmarane? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Ya. Dibawani sike. Nggih. Ya. Nyingkar nyingkur. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Yang ditunggu juga Janokone Dwi Jolaras Indonesia, Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemare luar biasa. Luar biasa ya, setiap itu punya fans masing-masing. Ayo Di, gen ketok nek anu munggah kene Di. Oh iya. Mas Ardi. Mas Ardi. Nah. Ya, gen ngewangi bawa ra ketang sithik ya, Mbak Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayuh do geger kae. Geger ya. Geger ora. Karena ketampanannya Mas Ardi. Ora iso bedakne iki mung penggemar, iki piye. Ya bener. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi ki? Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum hawa iki gua lah golek Ardi wis ora omong. Itu kira-kira Yoswa pinten? Kok Yoswane sing 50 munggah? Sapa? Yang nyari Mas Ardi ku lho. Oh, mboten kata sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Nadi, Renadi, sini Nadi. Nah, turuk. Kaya ngene. Ya ampun. Nggih, pripun, Pak? Hah? Pripun niki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak lho. Mengke Mas Ardi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Mau don jawili aku ngono lho dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono ta, Sa? Bener. Tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu ki bisa ngomong akeh. Orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube, banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki. Nggih, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Salam kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung bluro. Nggih, setunggalu kadang sedaya penggemar di Jolaras Indonesia. Sugeng mirsani. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu. Iya. Ya, cool. Cool ki dingin ki, Sa? Hah? Cool ki dingin. Iya, emang
dingin gitu, nggak pakaian memet-memet gitu, itu makin terbawanya tuh Pak. Oh, gitu. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Ya. Heeh. Kalau Mbak Rasi pilih yang apa? Oh, malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasi. Jadi ada proses deket dulu, Ya. ditatap dulu, pegang tangannya. Nah itu baru mulai ada kehangatan Mbak Rasi. Ayo Mas Ardi. Orang kita sak gebiaran tampil. Nyingkaran nyingkur ngono kae. Ya di, mesti iso bawane. Nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Mau saurunge munggah rene dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau di. Niku jenenge Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Ya itu. Ada. Dikasih Vivi, apa nah, gitu Mbak dong. Vivi. Nah, itu Kasih penggemar salam. berat. Mas Adi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi. Apa? Jadi dadak ngono. Januari J-nya apa? Bisa urut tadi? Jangan umum. Ya. Jadi wiwitane nyingkar nyingkur Mbak lihat sini loh. Kelampahan, lihat sini loh. Kelampahan. Datar aja. Naiknya nanti. Kelampahan gitu aja. Ya. Di. Wah, iki pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara kuwi wis luar biasa nilai plus. Lumayan. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi nur meneng ae. Saiki tak takoni, Di, pripun, Pak? Hubunganmu karo Niken Salindro iki piye? Ayo, diperjelas tolong. Piye? Nggih pun dianu to Pak, pun Ah. klarifikasi kali Mbak Nike. Heeh. Kakang Adi ya. Nggih. Kakak beradik. Alah. Oh, keluarga, kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya, tetap ada. Oh, gitu. Nggak semua orang kayak gitu. Lho, Mbak Vivi nganti direwangi kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Yah ini iki biasane turu wisan. Kenapa nganti saene jek melek mur pengen nyawang kowe di. Leganono. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Leganono. Semarang ya Pak. Semarang Mbak Vivi. Nggih. Pundi Di nggih? kuliah to pisan, Mbak? Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Mau? Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh ayo. Heeh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Mau nggak mau ya? Adi wedi nek senene sing wedok. Oh ada satpamnya. Ah, manung nanong kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun ya Pak. Pun nggo sik to. Iki enek apa? Tuh ada bingkisan. buah tangan. Apa gimo? Di, apa iki? Dari siapa untuk siapa? Ada suratnya Siapa untuk siapa boten. iki? Enek jari, enek kotange bareng. Buat cewek apa buat cowok? Enggak tahu ini nek tasnya tas cewek. Tas cewek, ada pasmina juga. Iya. Jadi tulisannya ora enek kok sapa. Ibu-ibu. Gelana. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saja tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Bijak Waras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, ngono. Nah, iki dikekne sapa? Terus saka-sapa? Aku kan ora mudeng, wong sakne sing maringi nek ora disebut. Nanti dikonfirmasi aja ya. Oke. Nah, dikonfirmasi nggih, nggih. Nah.
Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Malam? mau memberi aja. Oh, tinggal Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Oke, Mbak Elisa matur ya. nuwun. Terima Nah, ya, kasih terima banyak. kasih, terima kasih. Matur nuwun kula tampi. Ah. Ini gubuk asmara kita. Ah, isinya apa sak kuwi nek jarine barang lho Oh, ya. nggih, nggih. Yo, Ah. dibuka prok jadi apa? Ah. Kok iki ono katok bar. Iki kata kon nganggo saiki. Iki piye iki ono hari iki pas ora iki masalahe. Pas Yo, ketok ya. kira-kira ya pas. Heeh, pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas Ya. dawa barang ya. Terus Apa ono meneh? iki coba. Jari ya. Oh ya. Kuwi ngomong Wah, tekan ini dengkul tok. ini kayaknya ya Oh iya, heeh. ya rodok agak naik enggak apa-apa. Ah, benar. Di sini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ah. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Karot sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Nang. Nan ya. Lah biayane ning mburi kelir iki mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Ya. Oh, oh. Heeh. Ki engko tak nggonjo aku nganu ya ya. Tiba-tiba jatuh cinta engko. Ah, pokoknya terima kasih atas tali Terima kasih asihnya. banyak. ya. Luar biasa. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Terima kasih. Mas Adi. Ah. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono ah. Ya. Nek ning panggung ki mung dunia sandiwara. Wong foto ki mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggemare pirang-pirang. Oh, ngono ah. Ya ya ya. Ah, iki ning Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah, Nyewa elep Mbak Elisa, nyusul Mas Ardi. kasih. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul ning Ngawi kuwi mung nyusul Mas Ardi. Ardi. Nah, luar Ya biasa. ampun ya, semakin remboko. Nah, Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, coba kaya apa? Nah, ngatur sedaya para pamirsa. Ya. Esok. Lah ya pas isuk kelingan. Para
luar biasa. Sampun katuraken. Mbak Elisa, Nggih. ini ada sumbangan Waranggono juga dari Bluro. Oh ya, Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanono ya, Sa. siap. Ya, Nduk. Ayo. Tampil mungkan Nduk Cahayu. Ya, supporti cara Bali no. Ya. Mari-mari berduri. Ya, aku lali jenenge no. Ya, ya. Kita koni meneh. Ayo, mari-mari berdiri Waranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Mari kemari Mbak Sinden yo berdiri. Menyanyi sambil menari. Goyang kanan, goyang kiri, bersemangat. Mari kemari Mbak Sinden yo berdiri. Menyanyi sambil menari. Goyang kanan, goyang kiri, Nah, sugeng dalu Nduk Cahayu. dalu Pak Mangadolan. Nggih. Bapak ki nek anu iki gampang lali. Mongko tahun kepungkur lak sampean yo ning kene ta. Nggih. Asmane sampean sinten? Namanya siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih. Nggih, Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Mbak? Negeri, Pak. Eh? Teng negeri. Lah nggih, SMA napa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya mboten salah kok. Sekolah teng pundi nak. Itu Mbak Elisa. Itu Ya. bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Leres, Iya. Mbak? Betul, Dea ya. Ya, sekarang berat usia berapa, Dea? 14. 14 ya? Oke. Kayak yang tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Ingat. Apa dulu? Pulau Tampar. Apa? Pulau Tampar. Ulo Tampar. Iya. Oh iya, kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dendang Gula Banjet. Dandang Gula Banjet. Oh Oke. iya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Ya, coba. Deh, monggo mepet-mepet deh. Mepet-mepet Pak Deh. Deh, minggu rodo adem yo kekem-kekepan. Dandang Gula Banjet ya Mbak Coba. Dea, coba. Wah, luar biasa. Nah, ya. Terus yo. Iya. Lamun Arso antuk jati krami. Nah, Kamu belum punya pacar kan? Nah, ini Derek. sebuah kiat sukses untukmu untuk cari pasangan ya. Nggih. apa wi? Nah, itu kalau kamu mau mencari apa? Orang yang mencintaimu. Nah, itu kata-katanya itu. Apa tadi? Coba lari kedua. Dan Hati-hati milihnya. Ojo waton wadon
nenonaenung ya ping pindho milik ini pesan buat Mas Ardi ternyata ya. Jangan asal milih wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, sugih sapa sing ora gelem. Sing ping 3 apa? Ping 3. nonanong Ping 3 pangkat nek tak amati setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. betul. Berarti Semakin lek yakin. mudi lek sinau temenanan. Nggih, Lere. Suwun Pak Kang. Nggih. Semangat terus mudine. Nano ya. Bisa Teneng sambang sarahungan tapi lut Bicara kang bicara kang manis manis marmane yen prayit no luar biasa. Lo kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Dia. Semangat, jangan putus, ditambah terus ininya Nah. bendahara lagunya. Lagunya dibacake apa? Ya, Dia. Paringi jeneng kula. Jenang Jenang kula, gula, oke. siap. Ya. Jenang kula. Yuk, mangga buka celuk. Mandang susah sapa sing ngrasani
Ndara Putri raosipun. Nggih niki mboten napa-napa. Soale nggih Jawa to Pak Kangkong. iya. Udan tuh dicampuri karo angin sembribit mulane. Nggih. Heeh. Iki lho Sa. Nggih. Iki Sa. Iki Oh, saka hamba Allah paringno karo Nduk dia. Nggih. Nggo Siap. bukan apa-apa ning untuk spirit semangate. Siap. Ya. Ayo dia semangat semangat. Ayo, dilanjut iki nganti entek, Nduk. Yo. Sebuah tindakan heroik loh Pak Kangko, bisa menyelesaikan Nah. walaupun udah lemes pusing tadi Iya. udah pengen jatuh. Wadah semangat terus ya. Lenggah sih Nah, gen lenggah dulu biar pemotong. enak badannya. Ini dibawa tadi dari hamba Allah. Iya. Kancanono sik Sa, Eka uget-uget gen ngadeg yo. Nggih. Slendro. Ya, cewek gaul nggo munggane Eka uget-uget yo Kak. Ngadeg Nduk. Ya, yo buka saka kendang. Ayo Mas. Yo. Cewek gaul, yo Eka uget-uget yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget. Iya. Ayo Kak.
sederhana bae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe iki nek ngerokok saya banter. Sabudi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen Lho. Biru ka lho. iki ora cepetke akeh tangane buyuten kuwi. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa iki biasa wae nek ngerokok. Carane. Bareng kesing joget kowe karo nyawang kowe. Celuke ketok kathah nggih. Kebake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Nek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngopo? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Nganggo men sapa? Awakmu nganggo men. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimen. Lah iya. Lah ya, salah kuwi. Kok sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu Ora nganggo men. ora nganggo men. Nganggone plus. Oh, nggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep enggak neng. Nah, iya ngono ya ya. Mbah Rasmin. Rasim. Mbah Rasim. Rasmin. Kowe malah wis ning omahe to. Sampun Ah. paestunipun. Heeh. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng, Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. petengan. Terus 12. 12. Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Heeh. Luar biasa. Heeh, piye? Saya elok, mau pendopane anyar. Heeh. Susun kayune padha kaya nggonku. Wah, Tumpuk sawang tok jadi luar Jadi, biasa. omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau plafon ya? Plafone iso. Lakone hebat. Heeh, ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo men. Lagi Lah ya Mbah Mbah Rasim. Rasim. Heeh. Mbah Rasim ini Heeh. ora arogan, Heeh. selalu ikhlas memberi, Heeh. ibadah Heeh. menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim. Nggih. Lah iya. Moga-moga tambah rezeki, Heeh. panjang yuswa, sehat selalu, Heeh. anggone dono rasa, Ya, nyeneng-nyenengke keluarga ageng padha watu. betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, Heeh. tambah sehat, Ya. anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing Heeh. barokah. Betul. Amin ya robbal alamin. Amin. Wah, Tenan. aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada ama-ama rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya. Nggih. Lah yo mesine apa to dalan rene? Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun Pak. Kula sing pertama nika, Heeh. sing pertama nek enek kejadian banku bocor Ya. sing ngarep sing kiwa. Heeh. Sing Sing keloro kedua? banku bocor sing mburi tengen. Heeh. Aku karep mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Heeh, terus Wedi aku mangkat gila kok tengene daleme Mbah Rasim tenan. sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Ya ora apa-apa, sing penting Kok mesti enek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nggoto Mbah Rasmin jaran kathah aku seneng. apa sing senenge? Maem akeh iki enek foto enek jalanan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. Tuh lek nyugoto luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Ah iya. Panjenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake Apa? ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih, Nek jangkel jati ning kono pirang-pirang. kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine lok, Heeh. selang tok renek ciduke. Kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower kok wuwo. Shower. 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 Wah, Ah. kamar mandine enek upase. Nggih, Lah iya. Mbah Rasim, matur mbah nuwun Mbah Rasim. Heeh. Nggih, kiyaine ya terus lenggah nenggani. Heeh. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Dia nyambut gawe kerepotan kesibukan-kesibukane. Jangan Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung
untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nang Ngayogyakarta. Lho kaya ngono kuwi lho. Luar biasa Heeh. kesibukan yang sangat padat Iya, ning ora ninggalke karo nggone dhewe. betul. Tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene. Iya. Sowan ana kene iki sok harapanku Harapane muga-muga iso nggawa dangkal jati ning gowonen. Gowonen. Ojo nggawa terus aku lagi dikeki. Heeh. Besok nggawa kalimo. Heeh. Iki syaratnya sendiri dhewe. Tapi ora saya ceper kok aku kon nunggu dangkal jati. Heeh, ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya, Kak. Nggih, amin. Nah, nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kena putih ha. Gak. Apa? Nggih, apa mau ora aku. Gak Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. tembang mawa donga. Ya, Nggih. kabeh donga iki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi, Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih. Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Mbah Rasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Nah, ya. Spontanitas lho Kak, ora untuk maca lho. Nggih. Ya. Iya. Niku ramo sik. Sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung. Cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Lancar gendang. Piye? Sintaniku Terus rek gondrong katon merabu. tarik mau gondrong ya rambut gondrong. Terus Mbah Rasim asmanyo. Semetan juarei. semeran deloi. Iki biasane nek tak kembangke pocong ngene iki taun ini Mbak Kasim ini 500. Lah perkara duit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo goreng eling-eling dene yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Ya. Nek omane awake dhewe ngene kudu tulis nggon banyu. Lah Mbak Kasim ngono lho. Ini 500 ya. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih. Sakniki aku mboten sah jenengan usaha mboten sarepot. Napa? Oh tahun ngarep. Oh iya. Nggih, nggih. Wis jaminan tahun ngarep. Tak apa mae tak DPC engko pamane ben kalali. Mboten lali nggih. Semetan juarei. No nanong Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Cara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti wulon sukon. Andane sowan rene iki dadi kelangenane kok. Heeh. Kelangenan iki. Kelangenan pada kekewan iki. Kelangenan kok kethek. Kok aku mulut ngene iki. Nah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Oh. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Ya ini nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Pak Atok undangan ingkang pundi? Mekasun dimeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem keci menika. Nggih, Atok. Sinten niku? Kembangnya pakai takon terus. Sinten niku terus? Sapa to kae? Sapa to kae ngono? Sapa yo? Heeh. Kae lho sing nembang iki
Ayo sak lho, sopo yo kae? Sindene Pak Kangkos yang saka Sragen sopo yo? Suarane koyo ngono kejake lentir kuning saya. Ayo. Iya. Polahmu sekali tak sama kaya mintek dobel kan. Mintek kok dobel barang kurang tahu. Ngene ya titik arep ngendok. Ngene iki wanita semuh hae. Oh, sepuluh he. Cinten niku terus Sinten iku lenggah ngajeng katon lugu. Yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi. Prasojo. Heeh. Pak Atok. Pak Asmanyo pimpinan ing desa mriki Pojok watu. pojok watu mugi alis ing Amin. Halo. Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Ning piyaine iki ora gelem disebut lho biyong biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mau disebut mau disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan Kang. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Gereja Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim. Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Ya, kamera. Halo, kamerane guys. Di syuting Mas. Ya, Mbah Rasim piyayinipun. Pahlawan masa kini. Lan pahlawan budaya. Nggih. Lestari budaya. Tembangnya dibacoke apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Boten. Boten ngersake. Nggih. Napa derek jenengan piye? Nah, niki assalamualaikum Pak Kanggo, waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam. Kapan bali kalih ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto, mugi Pak Kanggo tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki wis diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nggih. Uga mriku saking Assalamualaikum Pak Kanggo, tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham. Uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang. Nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Coroko nyuwun tampile pengendang wedok Dwija Laras Indonesia. Ana ya, ana. Ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih anu. Ya nggih. Nggih. Ale anu Adik Lili. Sapa? Lili. Kok sapa? Liliput. Lili Sungpe to. Ayo. Baten kuwi Lili, sapa kok kecil imut nomor kok Licungpe. Ya nduk aja. Nah, ngendangan nduk. Nah, ra ketang sak kebiaran. Oh, ngono. Nggih, matur nuwun, mboten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuatah sanget. Sing nyuwun lagot langgam sikik, mengko dibacuke sak ndangdute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Ning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwija Kanggo dimanapun berada. Batan kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Birgita Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya ya. Ayo. Menika saking Mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten kawer kagem Mbak ngendang. Oh, ngoten. Nggih. Yen tulung Mbak Jungpe. Ya. Kok iso paruro aku iki lho. Lah berarti ya paruro aku barang. Punya cah cilik lho duit kok iso melek ae iki.
Napa Ya. sesi dimakan apa? Nah, kudang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo ja, iki penggemarmu saka Jakarta masuk iki ya Coroko ngomong motor. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah surat rasan. Golek sing tak sayang. Oh, ayo. Mobang-mobang midaran konku golek krasa esuk. Manyen nganti Eyang tak sawang menclok ning halaman. Oh, ya ya. Pak Karno, Tania Jaya sebelum midhangetaken lelagon menika. Nanduk nondo.
Sawang tambah manise Malang ibu bunga yen takon kanggen sira bakal ati luar biasa. tangane cah wedok lho Kak. Kang wedok lho niku. Heeh. Wah, Berarti saiki wong wedok iki ora dadi kanca wingking tok. heeh. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit barang. Napa, Ah. Mbak? Mbak Rasim nyuwun lelagon kelinci ucul. Oh, nggih, Ah. betul. Ki mau sing nyawer kowe, ki mau mantune Mbah Rasim. Oh, nggih putrane Mbak Rasim. Nggih, putra mantu. Nggih. Terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki anu ya, Kang. Dalam Kelinci ucul gen diaturke Waranggono. Nipun, Mbak? Wah, ya. Kelinci ucul sing disuwun. nggih. Nah, sampean istirahat sik, kanca-kanca Oke. Dwi Jelaras Indonesia gen tampil. Nggih. Niki kula betah nggih. Bawa. Ya, garap gamelan Bali. Iki Mbak Rasim muga nyuwun lelagon apa ki mau? Cinta mati. Ya, cinta sejati. Kuwi nganggo musik ya. Ya. Yo, kanca-kanca Waranggono sedaya kemawon Dwi Jelaras Indonesia wonten mriki digawe jembar. Kelinci ucul garape gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ngono ya, heeh. Ya, coba. Monggo sedaya Waranggono ayo. Sing nang ngisor barang yo ngadeg. Nah, lili compe. Ya, ya. Pamundhut ingkang minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya nek cinta sejati kudu nganggo musik ya yo mangga dijali apa sing iso ditabrik karo gamelan. Oh iso cinta sejati iki katresna sejati wah ya yo coba kelinci ujule diaturke sik dijembarke rene rasakan sampe rada rene nah rada agak ke kanan nah ya ora sampluk-samplukan. Mergo iki selain lagunya juga iringannya juga jogetnya digarap kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia. Nah, ya. Kelinci ucul to, yuk Pulau Dewata, balungane, yuk.
Okvalika dari Sidoarjo, Jawa Timur. Mayang Anjarsari dari Bluro. Sekedhak ampun kariyen gandeng pamundhute Mbah Rasim sik siji diaturke sisan dituntaske sisan. Katresnan sejati ya pamundhute ya Wi ya. Nggih. Wiwik juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo. Terus Mayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro. Mbak Akwa dari Sidoarjo. Mbak Wanda Amara, Bu Dewi Kurniawati juga sinden paten duwe Jolaras Licungpe. Ya. Oh, ngono. Kula nggih gadah, Pak. Penggemarmu sapa penggemarmu? Diwerang. Mbah Rasimin sayang aku ya. Alah. Aku kok tadi pun dikasih Mbah Rasimin 1 juta. Oh, dikasih Mbah Rasin 100.000. Kan berarti Mbah Rasim sayang sama aku ya, Mbah. Aji, sangeo Mbah Rasim. Anu. Nah, kula diaturke pamundhute katresnan sejati. Ya. Monggo para kanca digarap sing gumiak. Ya, nggih tombo adem. Ya. Mengko perkara duele Eka uga nggo diaturi nggon goro-goro meneh. Ya, Yuk. Coba kaya mbok monggo Cok pun garap. Yuk katresnan sejati. Dados. Ayo. Mas Nadino Pondok Umum Jakarta. Terima kasih. Jolaras Indonesia. Janji tresnati
Terima kasih. Ya, Logone arep tak bacutke lakone ning ana sing paring arta paring duit 100.000 dari hamba Allah. ya. Nyuwun supaya diduelke ngantarané Mbak Elisa Orkarus Alaso lawan Mbak Eka Uget-uget Ya, karo Mbak Dea nek kuat lho, aja dipaksa. Nah, lagune ngarani ya kuwi Gerajakan Banyuwangi no. Oh, ngono. Ya kendange Banyuwangen disiapke. Ya, Sak lagu meneh Mas Kangko. oh, ngono. Ya, awake dhewe mung banyu mili ya. Ngeli ning aja anut karo penggemar-penggemar wayang era sekarang. Ya. Upama ditanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh, ngono. Ya. Ya nggih ngestoke dawuh. Ayo sa kelawan Eka Uget-uget pamundhutipun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Oh, ngono. Ya. Ora usah nganggo bawa meh jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungan. Tumrape sing nyuwun lelagon. Oh, iya, ngestoke dawuh ya. Sampun jaga kendange Banyuwangenan. Ya, Iki sinden loro iki bintang tamu iki dua waranggana yang mempunyai karakter yang berbeda. oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan cari uang. Oh, Ya karakternya beda ya. Lah ngono to, Sang? Nek Mbak Lisa cara wayang apa? Cara wayang ya anu Banowati. Banowati. Ayo ora orane Banowati, sebabe. ya branyak carcor-carcor kaya dene Sri Kandi. Nek omong ki ora iso alus. Oh, Banowati pas Sri Kandi to. Ya Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Ya benten. Pot dangak kabeh tapi benten sijine menteng. Mentel. Penggoda pria-pria gitu loh. Sopo? Ya Banowati. Oh, iya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayuh lho. Kowe gelem apa diwayuh? Ya tergantung. Tergantung. Oh, apa dia, Pak? Oh, Pak. Lah iya Sri Cocok. Kandi ki diwayuh. Nek kene Sri Kandi. Heeh. Aku Sembodra. Tu Betari Durga. Aja aku yo mangko. Kok Durga. Sembadra kok kaya dangkel jati. Ya Sembodra versi mini. Ini. Heeh, tunggale mini crab. Itu mini crab. Game kok iki. Mini crab iki game. Game. Ya, Ya. pamundutane napa wau, Pak? Gerajakan Oh, Banyuwangi. Gerajakan, Oke. Nah, Ya, oke. mboten kersa disebut asmane sing penting dari hamba Allah. Oh, ya Allah, ngaten niku lho. Yayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Cara nek wong kita apa namanya ini? Ngising. Ngisengin blodok wis kono keli ning kali ya Ikhlas. sakar rasa dipikir. Ikhlas Sama ya. kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene, ngono. Pokoknya tekan ngene ngono kok rezeki. Ya, Rezeki pokoknya semulur. apa? Rezeki semulur. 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 Oh, mulur menggeret mulur. Ya
Sempulur apa semulur? Beda loh Jawa ini. Oh, beda. Beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Semulur itu molor itu. Bisa molor. Berarti kamu milih sing ndi? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ya. Angel Jawa itu sedikit katanya kan ganti. Ya beda artinya. Ini jogetnya ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang Ya, kudu saisone. berbeda karakternya. Saisone. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Seragen. Lah ya no. Heeh, ya, ing antarane Sulawesi karo Seragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enak pitik-pitikan. Enek piti-pitian. Ngene. Piti-pitian iki piye? Yo sing pepetan. Pitian. Wow. Wis piti-pitian. Ayo, Elisa, ayo, petetan. Ya iki aku carane saya pitik aku bangun aku. Oh, bango, unta. Wah, ini yo kinceng. Kaya manuk unta. Ya, petetan. Ya. Mbak, yo Melisa. Batetan. Yo kembang pepetan. Ah, kalau mah kalau banyak. Ya dewek-dewek kok. Ya dewek-dewek. Angel kok. Wow, Jawa mene. Ya. Sing dijaluk yo iki. Dan Jawa niku rejeki. Yo. Poesa nggih. Kerajaan Banyuwangi katur. Ya, yuk dados.
sisiran nami kandangan Ning asli yen wangian sisiran nami kandangan asli yen Wah, luar biasa. Makasih Mbak Eka, Mbak Elisa. Iki jane ana pamundhut sing maringi dhuwit 100. Ning aku lali pamundhute apa ki mesti disuwun. Oh, ngono, heeh. Iya, iya, engko ge nulis surat engko di terkirine lagu saking pirang-pirange ya, heeh. Mengke saged dipun aturaken wanci